Kula aturaken wilujeng dalu dumateng para warga masyarakat wonten ing Jati dan sekitarnya. Yuk berdangdut ria Campurasari. Ana budaya. Aku ngambara hanambus mega. Ngitung lintang seselo padang rembulan. Tak goleki ana ngendi si pencerita. Tak titipi kidung tak ketak ing jantung. Oh, asik. Tirta saumpama kapan kaya aku bisa ngegemitang renggo indahi rembulan. Aku samar kuatir lamun to cabar sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelak kang Yo ana ngendi si pencerita tak titipi kidung tak ketak ing jantung. Jos Lungitan lung-lungan Kiloco cah kali ronco. Amung swara hangraket jiwaku. Tak kirimi layang kitir tak sampir angin sumilir. Ora krasa sliramu tansah tak pikir. Rino wengi wewayangmu beda atiku Singa tirta saumpama kapan kaya aku bisa gegemlintang rengkul endahi rembulan. Camunungan Aku samar kuatir lamun to cabar sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nalasi lungga-lungga jatiku kanggo nalasi lungga-lungga jatiku. Aduh, Matur nuwun. matur nuwun, Nduk.